Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ala bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu sunanuha qabla ad-dukhuli fiha syai'an. Wassalatu lan utawi salat sunanuha iku utawi pira-pira sunnah salat. Qabla ad-dukhuli ing dalam sadurunge mlebu fiha ing dalam salat. Syai'ani iku ana rong perkara. Al-adhanu nyatane siji adhan. Al-adhanu nyatane adhan wa huwa utawi adhan. Lughatan ing dalam lughati al-i'lamu iku awe weruh. Wa syar'an lan ing dalam syara'i zikrun iku zikir makhsusun kang den tertatuaken lil-i'lami krono arai meruhaken bidukhuli wakti sholatin kelawan melebuni waktu ni sholat mafrudotin kang den farduaken. Wa alfadhuhulan utawi piro-piro lafati azan masna iku luru-luru illa takbiro angin takbir illa takbiro angin takbir awalahu ing dalam awali azan. Fa arba'un mongko iku papat. Wa illa tauhida lan angin tauhid akhirahu ing dalam akhiri adzan fawahidun mongko iku siji. Jadi lafaz adzan itu dibacanya itu dua kali kecuali takbir. Takbir pertama dari adzan itu dibaca 4 kali, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada 4 kalimat. Dan juga tauhid, la ilaha illallah di akhirnya itu. Di akhir azan fawahidun, maka itu bacanya 1. Yang lain itu dibaca 2-2. Wal iqamatulan iqamat wa huwa utawi iqamat masdaru aqama iku masdari madhi aqama. Summa summiya nuli den arani bihi kelawan iqamah opo az-zikru zikir al-makhsusu kang tertentu akan li annahu krono saktuhuni zikir yukimu iku ngajak ngatek opo zikir yukimu iku jenengaken opo zikir artinya mengajak untuk berdiri ila sholati maring sholat. Wa inna ma yushra'ulan angin pastini dan lako akan opo kullun saban-saban siji minan adhani saking adhan wal iqomati lan iqomah lil maktubati maring sholat kang den fardu akan. Wa amma ghairuhalan anapun utawi liyane maktubah fayunada mongko iku dan gawe ngundang laha krono ghair opo as-sholatu jami'ah lafad as-sholatu jami'ah. Jadi kalau untuk sholat maktubah, selain maktubah, sholat-sholat sunnah yang dilakukan berjamaah, maka untuk memulai atau digunakan, yang digunakan untuk mengundang itu adalah bacaan as-sholatu jami'ah. Wa sunanuhalan utawi piro-piro sunnai sholat ba'da dukhuli in dalam sa'wisi melepuh fiha in dalam sholat syai'ani iku perkoro luruh. At-tasyahudu nyatani tahiyat al-awwalu kang awal wal kunutulan kunut fi subhi ing dalam subuh ay tegesi fi iktidalir rok fi iktidalir rokati ing dalam iktidalir rokaat asaniyati kang nomor luru minhu saking subuh. Wahuwa utawi kunut lugotan ing dalam lugoti ad-du'a'u iku du'a. Wa syar'an ing dalam syara'i zikrun iku zikir makhsusun kang tertentu akan. Wa huwa utawi zikir Allahumma hdini fi man hadaita wa afini fi man afaita ila akhirihi. Wa huwa utawi zikir Allahumma iku lafad Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait ila akhirihi. Wal kunutulan kunut fi akhiril witri ing dalam akhiri witir fi nisfi ing dalam separuh asani kang nomor luru min syahri ramadhana saking wulan ramadhan 15 ke atas. Nah, setengah
yang terakhir dari bulan Ramadan. Akhirnya witir itu membaca kunut. Wa huwa utawi kunut ka kunuti subhi iku koyok kunuti sholat subuh al mutaqaddimi kang wis dingin fi mahallihi ing dalam panggonane kunut wa lafdzihi lan lafati kunut wala tata'ayyanu lan ora dadi tertentu kalimatul kunuti opo kali pira-pira kalimati kunut asabiqati kang dingin falau kona tamangka lamun kunut sapa wong bi ayatin kelawan sa ayat tata domanu kang nyimpen opo ayat doaan ing doa wakoso dalam nejo sopo wong al kunuta ing kunut yo hasrat mongko hasil opo sunnatul kunuti sunnai kunut falau kona tamo kona muno kunut sopo wong bi ayatin lawan sa ayat tata domanu kang nyimpen opo ayat doaan ing doa wakoso dalam nejo sopo wong al kunuta ing kunut yo hasrat mongko hasil sunnatul kunuti opo sunnai kunut wahai atuhalan utawi piro-piro sunnah hai ati sholat ai sholat itekesi sunnah hai akati sholat wa arodalan ngarapakan sopa musonibi hai atiha kelawan piro-piro sunnah hai ati sholat ma ing barang laisakan ora ono opo maruk nan ikurukun fiha ing dalam sholat wa arodalan ngarepakan sopa musonibi hai atiha kelawan piro-piro sunnah hai ati sholat ma ing barang laisakan ora ono opo maruk nan ikurukun fiha ing dalam sholat wala ba'don lan ora ing sunnah aba'ad yujibaru kang tentam beli opo aba'ad bisujud sahwi kelawan sujud sahwi wahai atuha utawi piro-piro sunnat hai ati sholat khomsata asyara iku ono limolas apane khoslatan pakertini rof uliadaini nyatani ngangkat tangan dulu inda takbiratil ihrami ing dalam nalikane takbiratul ihram ila hadfi mangkibaihi maring panjerani pundak lurune wong ila hadfi mangkibaihi maring panjerani pundak lurune wong kang sholat waraf uliyadaini lan ngangkat tangan loro indar ruku'i ing dalam nalikani ruku' wa indar rafi lan ing dalam nalikani tangi minhu sangking ruku' wawad uliyamini lan nyelehakan tangan kang kanan ala shimali ing atasi tangan kang kiwa wa yakunani lan ono opo yadaini tangan loro tahta sodrihi iku ing dalam ngisore dodone wong kang sholat wa fauqa surratihi lan ing dalam dukure udele musolli wa fauqa surratihi lan ing dalam dukure udele wong kang salat wa tawajjuhu lan doa tawajjuh ayat kesi kaulu musolli ucapane wong kang salat akibat taharrumi ing dalam sawise takbiratul ihram wajjahtu ing doa wajjah tu wajhiya lilladzi fatara samawati wal arda ila akhirih wal muradu lan utawi kang den karepaken ayyakuna iku yento ngucap sapa al musolli wong kang salat ba'da taharrum ing dalam sawise takbiratul ihram doa al iftitahi ing doa iftitah hadhil ayata nyatane ikilah ayat mimma saking barang waroda kang wis tumeka apa mafid istiftahi ing dalam doa amrih nyawiti wal isti'adzatu lan doa nyuwun bahu reksa ba'da tawajjuhi ing dalam sa'wisi doa tawajjuh wal isti'adzatu lan doa nyuwun bahu reksa ba'da tawajjuhi ing dalam sa'wisi doa tawajjuh wa ta'sulu lan hasil opo isti'adzah bikulli lafzin ngelawan saben-saben lafad yashtamilu kang mengku opo lafad alat ta'awudi ingatasi nyuwun bahu reksa wal afdalu utawi kang luwih utama a'udzu billahi minasyaitonir rajim iku lafadz
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal jahru lan maca banter fi maudhihi ing dalam panggonane jahr, wa huwa utawi maudhu as-subhu iku subuh, wa ulatal maghribi lan awal lurune salat maghrib, wal isya'i lan isya, wal jum'ati lan jum'at, wal idani lan riyoyo luruh, wal asrar lan maca lirih fi maudhihi ing dalam panggonane asrar, wa huwa utawi maudhihi ma iku barang ada kang liyane apa ma alladzi ing perkara zukira kang wis den tutur apa alladzi termasuk sunnah hayatnya salat itu adalah membaca jahr, membaca keras di tempatnya jahr, di mana saja itu, wa huwa as-subhu yaitu salat subuh, wa ulatal maghribi wal isya'i dan dua rakaat awalnya salat maghrib dan isya, wal jum'ati dan salat jum'at, wal idani dan dua salat hari raya, wal asraru dan membaca sir lirih di dalam tempatnya sir, di mana saja itu, wa huwa ma'adal ladzi dzukirah yaitu selain apa yang telah disebutkan, berarti selain salat subuh, selain dua rakaat awalnya salat maghrib dan isya, dan selainnya salat Jumat dan dua hari raya, berarti di situ termasuk sunnah yang harus dibaca sir. Wa ta'minu ay qawlu amin akibal fatihati liqoriha fi salatin wa ghairiha, wallahu a'lam bisawab.